Mari ki balik maneh. Boten Bu ngerjakaken tugas ten Rio. Ya wis ndang resik-resik ndang Nggih Bu. Wis mari adus. Sampun Bu, kula sampun siram. Wis ndang nyapu-nyapu latar. Nggih Bu. Wis ya. Wis mari nyapune. Sampun Bu. Wis ndang Ibu mari masak pecel gak pedes ndang Nggih Bu, kula daharu riyin. Mari ta tugas IPS. Sing apa? Sing nang UKPD. UKPD alamat piro? Alamat 11. Dorong ya aku. Ora layak ambek. Ayo. Wes ayo. Wah, nyelek kasih Pak Angger. Ayo ya. Ya saya dikerjakan bareng. Nah, ini apa nih? Berdasarkan peta jelaskan mengapa wilayah Indonesia di seluruh Indonesia sangat tragis dalam perdagangan internasional masalah. Apa ya kira-kira? Coba digalain bacaan paket. Ya, aku juga gak ngerti kok. Ya ono tugas. Iya nih ya. Iki loh, Nay. Wes lah ayo. Ditulis. Ya. Di apa juga bisa nyindir? Ini loh Nay. Wong ya bisa ngake tugas e. Ayo. Apa mana bahasa Jawa? Ayo ya. Terus tak Nay. Wes mari gitu. Wes saya kira gimana ya? Macam Nay. Ini ada peta untuk menunjukkan lokasi kerajaan Buddha di Indonesia yang terletak di daerah strategis untuk perdagangan. Kenapa ya? Daerah itu apa loh Nay? Letaknya nang Majapahit. Soalnya kan Majapahit. Iya Majapahit itu kayak apa sejarahnya? Oh ya wes lah ya ditulis. Wes. Wes dah. Oh paham gak? Apa sih dijelasnya penjelasan itu paham? Gak ngerti Nay. Ya aku gak sih. Yo kemana sama kalian wah. Ya apa lagi? Si dapat itu. Aku ya bingung kok. Dan udah teleskop plus Nay. Iya toh? Iya. Udah kita nambah tahu. Arek-arek. Walah. Pasti seru ya. Ya seru lah. Wis mari nek saiki ganti halaman piro maneh tugase. Sing tentang kerajaan juga iku lho Nay. Oh, wis lah yuk. Halaman piro? 112. Ya wis, bisa ada apa? Arek ya oke. Kilo. Carilah tulisan tentang salah satu candi peninggalan kerajaan Buddha di Indonesia. Kilo apa ya? Apa ya Nay? Oh, iki kaleng. Candi Borobudur. Saya ditulis. Pasti peninggalannya sejarah biyen itu pasti candine akeh ya. Ah,
hati-hati, Nay. Ya. Gusti ingkang Maha Kuasa kanthi menyebut asma panjenengan kula ngaturaken puji syukur ing ngarsa panjenengan ingkang sampun paringi kesehatan kantos dita menika. Duh Gusti ingkang Maha Welas Asih, kula nyuwun ngapunten sedaya dosa lan kepada kula sedaya dosa lan keripun Bapak Ibu kula. Duh Gusti ingkang Maha Kuasa lan Maha Suci. Amin ya rabbal alamin. YouTube.